Bayar toh. Ambil minimal. Minimal kan. Ambil kita. Mbak Win, Mbak Win. Dewasa belum pada waktunya. Si, metu gue Mas. Tak dhisik sapa iki Mas? Padha iki berarti. Tapi sing di abroiler kono. Iki to sing sing kabul kabul karo anu Bardoro kabul pur. Ning warung sik. Aku rene sing tak sibuk. Kan tak sasin sik Mas. Sasin tok. Aku tak main urun main. Nonton Pak, Mami. Jenengan. Kenapa semuanya gendeng Mas? Kulo Yoni Mas. Nggih. Siap. Piye bos? Kene dalanmu angel. Bogalan. Lewati kan mana? Lewati. Bogalan. Ponorogo kok? Kok bogalan kene lho. Ngorop panggul. Piye bos kaose apik. Kuwi. Siap bosku. Nek tulisane sip siap bos. Nyudek tak kayak rayon tu. Sing siapa? Misal nyudek. Duduk. Ini aku dewe. Rata yang dibing bersatu. Ini yang pertama. Mungkin anjan umat. Ini ketika. Tak duwe kandel. Ini dia golek baju luru. Rempeng. Mari ini golek ini kandel. Sama berdolo arep nelu Mbak Pur ya. Papat kuat. Arep nelu Mbak Pur. Kuat. Yo kemari iki. Ora jajane telu apa jek kurang. Kelo, kelo. Kelo. Wong lanang kok. Doyan ya. Ora rugi aku sunat memang dasar iki. Iya. Enak. Yo diancap. Nih, lanang sampean. Ayo. Nih, rumus-rumusan. Wes telu lho. Apa jek kurang. Heh? Aga sing model piye meneh? Papat. Ada jeneng papat. Kowe lek rumpah. Ora jeneng wis karo sing Bapak nang iki wajib ke papat. Ora apa-apa. Papat, Bos. Mek manut ya. Manut. Alah, marke. Gila. Tapi anten sing kuwi. Apa gitu? First time anten seje. Kabul ku meri. Pertama kali, berarti istri pertama apa yang pertama yang anjen. Oh, anu Mas, rasane kan beda-beda. Bojo pertama rasane ngene, bojo kedua ngene. Ngene. Aku pengen tutup ana. Oke, sing lanjut bojo. Kowe ngono opah sing siki. Sing gak di bojo iki ndi mi? Mau. Mbak Win, tolong Mbak Win. Bojo meneh kene ngrayuli anak buahku lho. Iya. Mbak Win. Lelak langsung kukur-kukur. Ayo nyek kowe pangkon. Arep ora? Arep tak jejer ning ngono kae iki. Gratis. Bayar toh. Ambil minimal. Minimal kan. Ambil kita. Mbak Win. Lah. Iye bojone kok pagian. Lah mbok dia itu menyadari bahwa kita no. Maksudnya iki sabar Pak lo. Sabar. Ora sabar. Bojone lek sik ngomong ya. Rezekine lancar, lurut lu papat lu lancar. Eh bener. Rezeki isbar, istu, telu lagi istri. Sedangkan wong lanang kuwi lagi papat ku jek oleh ndak apa-apa. Soale wong lanang iki jelas arep piye-piye berusaha adil iki
Rabi karo wong sak desa. Ora oleh jeluk ora kuat to. Ora sak desa ndak ngatasi lho, Pak. Rabi karo sak lingkungan yo ndak oleh. Ora oleh yo karo wong wedok. Sak RT ora ya. Aja dah geger kok. Lek iki bojoku iki mesti dhewe wis carane lembare ati iki. Ombo ya. Akhire rezekine malah lancar. Lah, soalé cemplokan cenah gak iso rezeki. Justru kuwi lho. Arep piye-piye awakmu ora bakal neraka swarga lho jaminan. Sing nang desa lah. Bukan yo. Pawi. Pak sutradara aku manut. Iki mber iki sin mutok ora iki? Ora aku lek pang rumpuk ini misu ndak wani malah. Oh iya aja. Lek loro iki. Aku iso ora wani barang cek kumpul. Mi mi lek iso piye mi? Lah yo misu yo. Ora wani. Kok kang ora wani? Mi. Lah kok los nang ngono iki. Mi pisu mi. Ya. Enggak ada yang sana, enggak ngono. Masa. Tuh, ini apa tuh, anu, Pri? Bu, arep bubur. Ini apa, weh? Ini cek bubur, deh. Jangan yakin, ya. Nanti bangun. Eh, jangan ngopo. Mie jawane ngecap apa ya ini interaksi apa boleh transaksi ora itu transaksi jane lu sih anu apa jarak aku ora ora mie iki jawane ngecap yo yo jane ngene iki pampane lho yo arepoke kalau orang tua tak baik. Lalu sama tambahin lah. Jawa ini jawabnya loh. Yo, yo. Oke. Mana dibaca ni tangan orang? Yo no. Wang bagi sabung kuih. Bar kuih nang lo. Wang loro kuih. Roll. Action. Aku manut bosku. Iya. Apa mas? Kemauan riyen Bu. Oh ya. Kan. Cek kok korene kok Bu. Enggak kursi kae to. Anu, prapa bisa gawe ngadani kopi lagi jupuk kursi Mas. Heeh. Ngadani kopi, nek iki dialog. Bar aku ngene kayak jebret. Enggak mau Bu. Ngene to. Kok mi kudu nek kae Bu kae. Dhewe Bu Bang. Enggak, jane semen-senani pisan. Lah iya berarti iki yo ngono malah bubar Bu. Mami. Oh iya iya heeh heeh. Iya heeh. Antuk kae kopi. Geblengane rada kereng ngono jane rada. Oh iya iya. Badane lah yo. Iya iya. Bu aku ora rabi karo bapakmu. Mang Le. Emang aku ora perang rabi karo bapakmu. Salah ne. Yo, yo, iki yo ngono bakbuk-bakbuk apa nabiar bapakmu? Mami. Iya, iya, iya. Anu kopi mawon. Ya. Kopi mawon, Bu, ngono to, Mang? Kopi mawon, Bu. Kamera ro. Bali iki lho, yo. Rol. Ora kena no. Balen kowe no. Oh, balene Pak. Ya. Yo, kamera ro. Rol. Action. Anu manut bosku ki. Manut pesen apa? Bu, Bu, kapan nang prabi karo bapakmu kuwi? Nang kudu bandul tak kesi. Biasane nang ngene aku. Nang kene iki ora kopi tok lho, Mas. Enak liyane. Liyane opo wong ra ketapane kosong kabeh. Kuwi sing ketok kosong, liyane ana ae. Wis to, sampeyan iki kan ngopi iki sampeyan kuwi enak, Mas. Enak. Kowe saking goblok banget. Kene iki lho, ajaran sing model piye enak.